Iya. Iya disusul karo adik-adikmu. Iki biyen nate tak wulang ana ing isi Surakarta jurusan pedalangan ana Mas Samtidar. Ha iya. Adoh kuwi. Saka Silorejo ya Mas Samtidar ya. Adoh kepareng rawuh mrene terus Langge. Terus karo Mas Beni barang kuwi adoh saka Ngancar rene nggawa nanas mergo kepengin ngaturke bulu bekti karo gurune karo dosene. Iya, gawake sak kebo. Matur nuwun Mas Beni. Iki piye Mas Beni? Mang bayar 200 ya ngono. Ora. Mboten. Bu Kesi matur dhisik karo para lenggah, para pamirsa mliginipun Bapak Ponari Ibu Tumirah. Minangka tamba kangen wis suwi banget lho dhewe ora ning Blitar. Ayo ngono kuwi. Nggih, ning saderenge kula matur kalih Pak Ponari kula badhe parian kok Pak Dalang. Parian pripun? Lek penggender gawan iki kaya ngono kuwi. Lek ora gawan ngono mesti kaya Supri gender turu dek. Kula badhe pantun Pak Dalang. Piye? Makan ikan gabus dan makan telur puyuh. Saged. Bojoku sing bagus, muga-muga ora wayuh. Amin ya. Sebab sore mau atiku sakit banget. Iya. Ngerti ra? Sakit. Piye iki mau piye? Parikane piye? Galene. Piye? Makan ikan gabus. Dan makan telur puyuh. Bojoku sing bagus, muga-muga ora wayuh. Amin ya rabbal alamin. Telur puyuh aja nganti dibakar. Aku ora bakal wayuh waton sampeyan sabar. Ayo ngono kuwi. Ayo. Lho, sore mau ki atin keloro-loro lho, Pak. Enek apa wong ayu? Lho, neng kuwi mau neng bantah wayang sore mau neng jejer wae wis gayeng lho. Lamun to ana wayang Prabu Puntadewa ki bojone mung siji, ngono to? Dewi Drupadi. Dewi Drupadi. Ping pindho ya kuwi Dalang Cahya Kuntadi. Ngono to mau? Nanging apa aku omong ngono to mau? Ketoke ora ketoke ya. Ketoke mau omong ngene pas mendem ketoke mau. Sing ping pindho Pripun? lamun to kok ana wong wedok ayu terus dirabi dalang kondang ning kok gelem ngrabekne bojone sing lanang kuwi mau ndek bojo meneh maksude. Heeh, piye? Kuwi engko bakal munggah swarga. Kuwi mau ngono to sore mau. Kabeh dadi seksi lho Pak ya. Terus dalange ya ngendika lamun to kok ana sinden sing bojone dalang ning bojone kok ora entuk wayuh, kuwi engko bakal mlebu swarga ning swarga jahanam. Nganyeli sakit. Sing ngomong sapa kaya ngono tak tapukane lambene. Sapa tak golekne slep tapuk nggih manuk nggih sapa wong. Sing ngomong dudu dalange ning tokoh wayange Kresna apa Werkudara ngono to mau sing ngomong. Heeh. Dudu dalange. Dadi dalange mung mewakili karakter seorang Kresna karo Werkudara. Lek nyalahke aja ning dalange, ning nyalahno ning wayange. Lah piye wayang iki semene penake didol apa piye ayo. Ben diseneni karo Mbah Sukron ayo. Ora ngono kuwi ning sik jujur. Asline ning ati kecilmu kuwi terbersit ra pengen wayuh meneh. Jujur. Kowe iki iki ning Blitar njur kok seksekne piyai akeh ngono. Iya to, upang iki ning gone maratuwaku terus ditunggoni karo Mbah Sakron karo Ibu Suci. Mbah Sukron Suwanda Sakron ora. Lah kuwi sing marai bojomu ndang wayuh kleru nyebut maratuwa ngono lho. Ayo. Ngawur. Ngene lho Bu Kesi. Pripun? Ngomongne aja nembange ya sing penak ya. Mah aku ora bakal tembang aku. Lah kon piye? Aku kon piye? Tak seksekne karo Mbah Sukron, karo Mbah Suci, karo warga masyarakat Ponggok kene. Aku kan mantune Piyayi Blitar. Kan biasane ngeten lho Bapak Ibu. Dalang niku menawi mulai kondang, tur ganteng ijik enom, bayarane larang itu godane 3 perkara sing abot. 1 harta, 2 tahta, 3 wanita. Lah, gari kuat-kuatan yen sampean ning harta duit wis gampang. Tahta sampean ya wis dadi dosen. Wanita iki lho kudune wong wedok ayu iki lho sing berat.
Sampeyan tak aturi prisa ya, tak elekne Bu Kesi ya. Pripun? Nun sewu. Wong wedok yen cemburune terlalu berlebihan bakal membakar keharmonisan rumah tangga. Nggih napa mboten, Pak? Nggih. Sampeyan wong Blitar mosok ora ngewangi aku. Nggih mboten. Sampeyan model ngewangi Kesi iki nyapa lho ora. Iki wong Tulungagung iki ora nggih. Terus ngene Bu Kesi, sampeyan karo omah-omah wis pirang tahun? 16 tahun. 16 tahun. Putrane wis pira? Alhamdulillah manak papat. Ya. Kaya sapi ya manak. Ayo nggih. Wis 16 tahun. Mestine apal karo watakku? Apal. Nah, saiki sampeyan ngerti karo watakku. Kapan seorang Cahya Kuntadi njaraki wong wedok liya yen neng sampeyan? Ora tau to Bu Kesi? Mantu kaji, mantu mau balik ya ora aneh-aneh. Ya wis, aku lek ngene iki tok goblok. Wis sing tresnani sampean sik akeh lho, bapak-bapak niku sik keling ngalih sinden Kesi nggih, Pak. Ngertos kali sinden Kesi nggih. Kangen. Aja mung kangen tok ya nanggapo barang lho, Pak. Ayo. Saiki nembang Bu Kesi apa arep matur apa sik? Monggo. Nggih, kula badhe matur kunjuk dumateng keluarga besar Bapak Ponari nggih. Nggih. Matur nuwun ingkang dalu menika sampun mercaya bojo kula, Mas Cahya Kuntadi lan ugi Bapak Mara Sepah kula, Ki Sukron Suwanda kinen nglipur ngregengaken adicara dalu niki nggih menika ruwat amurwa kala. Mugi-mugi sak sampunipun pahargyan wayangan dalu niki keluarga Bapak Ponari tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Sehat sedaya. Amin. Gampang anggenipun pados sandang pangan. Amin. Taun ngajeng menawi sampun tambah rezekinipun sampun kesupen nanggap wayang malih nggih, Pak. Matur nuwun. Kiai kene iki apal kulino ngrungokne sampean ning radio lho ya nggih. Lah iya, gaene turu ngeloni radio. Ah iya ngono kuwi. Banjur minangka tandha tresna iki jane muridmu Mas Beni iki sing sok rebar wisuda. Ayo. Kuwi ngersakake mau ijole nanas ya kuwi Ula Tampar. Ayo nyidro asmara. Kuwi karyane Mbah Sukron to kuwi. Ayo. Nggih. Nggih. Diaturake dhisik Bu Kesi dibawani langkung rumiyin pangkuripun. Ya nggih. Ba.